Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'alif rahimahullah ta'ala nasa'ala biwa fa'alami bintara ini amin. Wa minal muhlikati lan iku setengah sakeh pira-pira perkara kang atau sifat-sifat kang ngrusakake ya alamu ngawruhi sapa mengkono ya abdu atau wong wa minal muhlikati lan saking pira-pira sifat kang ngrusakake ya lamu ngawruhi sapa wong jami'al aqobati ing sekabehi pira-pira aqobat itu jalan rumpil itu jalan cara jalan yang sulit ditempuh di pinggir gunung di tereng gunung biasanya aqobat jami ala kobatis kabeh pira-pira dalan rumpil jalan di tepi gunung al-mani'ati kang nyegah jalan sulit maksudnya al-mani'ati kang nyegah bitariqillahi dalam dalane Allah. Fa innal mani'a karena tak temene perkara kang nyegah min hubbillahi saking demen Allah. Iku as-sifatu pira-pira sifat al-madmumatu kang den wadu yang tercela. Fil khuluqi dalam pakerti akhlak. Kaya lamu mungko ngawuri sapa wong al-madmuma ing perkara kang den wada atau sifat kang den wada yang tercela. Wa ya'lamu lan weruh sapa wong tariqa ilajihi ing dalane nambani madmum. Wa ya'rifulan ngawuri sapa wong minal munjiati saking pira-pira perkara kang nyelametake iki maksudnya jadi dari jalur ilmu kemarin kami menyebutkan untuk mengetahui ketertipuan terjebak kita dalam ghurur tertipu di dalam amal di antaranya dibutuhkan akal, ilmu, makrifat. Dari segi ilmu mulai dari yang sebelumnya di atasnya itu faya'rifu minal ibadah. Dari sisi ibadah orang mengenal akan syarat dan seterusnya. Wa minal adat dari adat tentang rahasia kehidupan dan seterusnya. Wa minal muhlikati dari perkara kang rusake orang mengetahui hal-hal yang menghambat mencintai Allah. Yakni dari sifat-sifat yang tercela dan caranya mengobati. Wa ya'rifu minal munjiat ini. Wa ya'rifu lan ngawari sapa minal munjiat sing pira-pira sifat kang nyelametake. As-sifati rupane pira-pira sifat al-mahmudata kang den puji. Ini sifat-sifat yang terpuji yang akan menyelamatkan kita. Alati rupane sifat la budda kang ora kena ora sing kudu. La budda lan kang ora kena ora apa wa antu doa yen to den selehake polati
sifat yang terpuji yang harus diletakkan khuluqan halidadi kholafan halidadi ganti anil madmumati saking sifat kang den wudu dari sifat yang tercela ba'da mahwiha sa'use ngelebur madmumah. Jadi merevisi buang sifat yang tercela diganti dengan sifat yang terpuji. Faida akhata mengenalikan ngelimbuti sapa wong. Limbuti menguasai. Bijami dari kakak sekabe mengkono. Iku sebagai ini kalau dhuwure. Salah satu umur 3 hal akal ilmu makrifat dalika. Ketika orang sudah menguasai memahami tentang 3 hal akal ilmu dan makrifat amkanahu mongko mungkinake wong. Ini kan menjawab pertanyaan banyaknya celah-celah ketertipuan dalam amal. Bagaimana orang bisa selamat? Maka dibutuhkan 3 hal tadi. Nah, maka faidah akhata mengenal kalimbuti sapa wong orang sudah menguasai bijami dari kakalan sekabe mengkono salah tadi umur atau akal ilmu marifat amkanahu mongko mungkinake ing wong apa al hadaru ngeduwi maka dia mungkin mampu untuk menjauhi dari ketertipuan minal ngeduwi minal anwa'i sing pira-pira warna alati asyarna kang mus paring isyarah kita asyarna kang isyarah kita ilaiha maring lati anwa'il lati al rupane minal ghururi kan tetap saking pembujuk untuk tertipu wa aslu dari kata asalnya mengkono akal dan seterusnya akal ilmu makrifat kulihis kabeh dalik iku anjang riba yen tong lindih menguasai lebih kuat apa hubbullahi cinta Allah alal qalbi ing atase ati wayaskutu nanti atau ngarep ayah riba wayaskutu lan yen to gugur apa hubbud dunya seneng dunya minhu saking abad atta taqwa hingga dadi kuat saka kawiyah yaqwa hingga dadi kuat apa al iradatu kekarepan wa tasihhalan dadi sah bihi sebab bihi kelawan hubbullah lawan cinta Allah ala qalbi apa al iradatu taqwa bihi apa al iradatu kekarepan keinginan batasi orang jadi sahbi kerana hubbullah apa an-niyatunya la walaya seluruh orang bisa hasil apa dalika mengkono akal ilmu illa bil ma'rifati kejaba kerana ma'rifat alati rupane ma'rifat karena ha kang wis nutur kita ha ing lati itu ing ma'rifat paling mengetahui diri orang yang bisa memahami mengetahui dirinya dan Tuhannya mengetahui dunia dan akhirat walaya surah ora hasil apa dari kemungun akal ilmu illa bil ma'rifat kecuali ma'rifat alat irfan ma'rifat karena haka nuturake kita ing lati nasalun nyuwun kita Allah yang Allah taala al auna ing pitulung
wal taufiq lan tegese pitulung wa husnul khatimati lan baguse pungkasan amin. Kita taubat itu kita mertelake taubat. Hakikat taubat iku mertelake hakikat taubat. Sejatinya taubat. Ilam ro'an sira ana taubatasan taubat iku maknan makna. Yang tadimu kang dadi runtut. Satu istilah ungkapan yang tersusun dasar-dasarnya yang tadimu kan dadi runtut apa mengkono makna min salah satu umurin saking 3 perkara. Yang terdiri dari 3 dasar ilmin rupan ilmu wa halinan tingkah wa fi'lin penggawe. Wal awalu tekan kawitan uti rupan ilmu iku mujibun netepake lisani marang kang kaping pindho rupane tingkah. Lawasani tekan pemindo iku mujibun netepake apa sani lisalisen kedue kang lisalisi kedue kang kaping 3 rupane penggawean. Ijaban kan netepake. Ijaban kan netepake iktadut hukang naterapi ing ijab tu kan netepake ing ijab. Atur makna naterapi. Kita ada tidak paham naterapi yang netepake. Iktadut hukang netepake ing ijab apa sunatullah sunai Allah. Fil mulki ing dalem alam mulk utawa ing dalem keraton zahir keraton dunya wal malakut lan alam malakut keraton ya alam malakut amal alim utawa kang alim amal ilmu teman-teman itu ilmu itu bahwa mau ilmu itu ma'rifatu almi dzararid dunubi. Ada tobat itu tobat itu terdiri dari rangkaian 3 hal ilmu tingkah perbuatan. Dari sisi ilmu iku ma'rifatu almi dzararid dunubi ilmu iku ma'rifatu almi dzararid dunubi ngawerwi agumi to gedene bahayane dosa. Dari ilmu. Wa qanihalan anane dunub iku sumuman upas atau bisa racun muhlikatan kang ngrusakake mematikan, bisa mematikan. Wa hijaban lan hijab penghalang baina abdi antara kawula baina kulli mahbubin lan antara saben perkara saben kang den senengi. Paida arafa mengko nalikane ngawuri sapa wong ngawuri zalika mengkono alma dzararid dzunub gedene bahayane dosa marifatan kelawan marifat ngerti muhaqqaqatan kang den nyatakake biyakinin kan yakin ghalibin kang nguasai to kang menang ala qalbi ing atase atine wong saro mengko bangkit atau muncul macam muncul timbul min hadil ma'rifati saking ma'rifat apa ta'allumun rasa lara
lil qalbi keduwe hati merasa tidak nyaman bisa babi fawadil mahbubi sebab pot terlanjur tidak orang itu pote perkara kang den seneng. Aina qalba karena kena ati mahma syara itu semangsane ngrasa apa qalb ngrasa bifawati mahbubi kelawan pote ketelanjur utawa tidak diperolehnya yang disukai hal-hal yang disukai bifawati mahbubi kelawan pote pira-pira perkara kang lan pote perkara kang den demeni. Secara umum sebagai contoh ta'alama mengko ngrasa ora apa mengkono kalau apa yang disenangi tidak kesampaian maka hati merasa sakit. Fa in kana mung kalamun ana apa fawatuhu pote mahbub iku bifili kan penggaweane wong penggaweane kalbu ya ta'asafa mongko dadi susah apa kalbu alal fi'li ing penggawe al mufawwiti kang ngepotake ndadekno ora hilang yang disenangi. Fa sama mongko den sebut apa ta'allumuhu ngrasa larane ati. Bisa babi fi'li sebab penggaweane bisa babi fi'li sebab penggaweane ati fi'lu penggawe bisa babi fi'li wong harusnya ngene wong paling kana fatu bi fi'lihi ta'assafa al fi'li mufati sama ta'alum bisa babi fi'lihi lan sebab penggaweane wong al mufawiti kang ngepotake kang ngilangake limah bubi maring kang den seneng wong rasa sakit ketika tidak bisa memperoleh apa yang disukai. Misal dasar umum iku nadaman rasa sakit itu disebut nadaman. Yusamma ta'alumun nadaman ing aran getun menyesal. Secara umum orang itu kalau ada hal yang disukai kok tidak bisa diraih maka akan menyesal, itu namanya nadam. Fa idza ghalaba mengenal kaling ngendih apa al hadzal alamu iki lara. Nglindih ala qalbi hati wastaula tegese nguasani apa hadzal alam. Rasa sakit yang dirasakan itu kuat di hati dan menguasai imba'asa. Imba'asa mengko dadi muncul dadi tangi tumbuh min hadzal alami saking iki lara rasa sakit di dalam hati. Fil qalbi dalam hati muncul tumbuh apa halatun tingkah ukhra kang liya. Tusama kan den arane apa halah den arane iradatan ing karep mokos dan tegese karep.
karep ila fi'lin maring penggawean lahu kang iku fi'lu ta'alluqun ta'alluq hubungan berkaitan bil hali kan zaman sanalika wal madhi lan zaman kang lewat wal istiqbali zaman istiqbal kang bakal teko. Wabil madilan kan zaman kang usliwat wabil istiqbali lan kang bakal teko. Amma ta'aluquhu anapun ta'aluqu fi'lu hubungane perbuatan penggawean ta'aluq bil halikan tingkah hal tingkah sanalika iku fabitarki apa tindakan yang berkaitan dengan tobat yang seketika iku fabitarki mongko kelawan ninggalake lidambi maring dosa. Artinya seketika ketika orang disebut tobat maka seketika dia harus meninggalkan dosa yang dia jalankan. Alatikana ka ana sapa ya wong niku mula bisan nandani nglakoni. Wa amal bil istiqbali anapun kan ana kan amrih istiqbal amrih amma bil istiqbal min kawan zaman istiqbal sebab kang bakal teko iku fal azmu mongko nejo ala tarki dzambi ninggal dosa al mufawiti kang ngepotake menghilangkan ngepotake lil mahbubi maring kang seneng ila akhir umur temoko akhir umur. Selanjutnya harus punya keinginan azam dorongan kuat untuk meninggalkan dosa yang menghalang-halangi terhadap yang disenangi. Dalam hal ini adalah Allah. Amma bil madiyana pun kan zaman kang musliwat. Iku fi fabitala fi bitala fi main dalam mongko kelawan nemokake barang. Fata kang potopoma ditemaki bil khairi kelan kebagusan wal qadai lan qada. Bama biasa mungkin zaman kau seperti babi tala terima lawan nyusuli perkara dan nama akhir nyusuli perkara maka perkara fatakan foto pemabil khairi dan kebagusan wal qadha ilan qadha ini syaratnya. Fabitala kima kamangko kelawan nyusuli perkara. Qafata kang potopoma disusuli bil khairi kelawan kebagusan wal qadha ilan qadha. Menawa ingkang lamun ana apa mah niku kabilan nampa lil simbaha. Khairi. Qabilan kang nampa pemal lil khairi maring kebagusan. Dalam satu naskah lain ada bil lil jabri bukan khairi. Qabilan lil jabri kang nampa untuk kang lan jabri kerana nambeli.
sebagai pengganti. Al ilmu mengkote ilmu wana jamulan gelo menyesal wal qasdulan nejo ada kesengajaan al muta'aliku kang gumantung berkaitan bitarki kelawan ninggal dosa iku yutlaku diarani apa mengkono itu aku iku denarane apa mengkono niku ilmu nadam wal qasdu. Den arani ismat tau tadi. Fa inna fal ilmu wa nadam wal qasdu mutalib taraki yutraku. Oh ten. Fa inna fal ilmu mengkoto ilmu wa nadam lan gelo menyesal wal qasdu lan nejo keinginan menuju al muta'alliq kang hubungan bitarki kan ninggalake mau dosa. Yutraku iku diucapake apa ismu tobati jeneng tobat. Ala majmu'iha ing kumpule ilmu nadam qasdu. Jadi makanya tobat adalah satu ungkapan ini istilah ungkapan yang isinya dari tiga hal tadi ilmu tingkah fi'lu. Sah itu tobat itu ketika terpenuhi ini al ilmu wa nadam wal qasdu. Wa katsiran malan akeh banget yutraku diucapake apa ismu tobati jeneng tobat. Wa katsiran malan akeh banget male mazaidah kan fungsi li mubalaghah. Jatuh setelah untuk nakirah. Oleh lama sedikit sekali kasih Roma banyak sekali kasih Romalan akeh banget yut laku dan ucapake apa ismu tobati aran tobat atau jeneng tobat ala makna nadami ingin makna gelo penyesalan wahdahu khalis wijini nadam. Ada banyak dijumpai istilah tobat itu yang penting ada unsur penyesalan. Dasar cara pokok dalam tobat adalah penyesalan. Cara nunjuk mulai kapok lombok, kapok tomat. Bertobat kumat tomat. Apa lombok pedesen makai bakwan meneh golek lombok meneh ini pedesene golek meneh wa yus'a wahdahu halin suwijine adam penyesalan wa yus'alu lan den dadake apa ilmu sebagai dasar memahami tentang tobat atau perangkat tobat yang mestinya ada ilmu maka ilmu dijadikan kal muqaddimati kowe dene muqaddimah kang disiki watarku tawi ninggalake dosa sikap meninggalkan dosa perbuatan tindakan yang sifatnya berbentuk tarku meninggalkan dosa. Iku kasam roti ke jadi buah. Wa bihadzal itibarin kan itibar iki ungkapan, lan iki tetembungan. Ja'a teko apa ngono. Itibar fil asari dalam asar dalam dawai sahabat
Rupanya pada an-nadamu taubatun. An-nadamu itu gelo, penyesalan iku taubatun tobat. Idla yahlu karon ora sepi apa an-nadamu getun menyesal. Wa an ilmin ora sepi an ilmin saking ilmu aujabahu kang netepake apa ilmu ing nadam. Wa asmarahu lan nguwahake memberikan buah. Nguwahake apa ilmu ing nadam. Jadi wong nek darani iso ngrasa gelo. Setelah dia sebelumnya juga ada ilmunya. Ilmu ngerti secara syar'i nek mengambil barang orang dan tidak baik akan berisiko. Soalnya akhiratnya dibentuk pangeran dan sebagainya. Ilmu. Ketika dia tahu ada akan menyesal. Tapi nak ngerti ini jepuk barang wong sedang biasa-biasa karena tidak punya ilmunya. Mengambil barang orang dia nggak biasa-biasa ya. Itu tidak akan terjadi nadam, tidak akan terjadi penyesalan. Wis krino njupuk barangnya wong. Maka ketika dia mengambil tidak ada penyesalan sama sekali. Kadang-kadang kayak TV ya, tayangan bentuk perbuatan kekejaman macam-macam, curanmor, pembunuhan. Wah, saya menyesal kalau orang teringas-teringas, menyesal kalau orang guyang-guyang itu menyesal tenang ora. Jadi ujungnya menyesal ya wedi tenan, drodok terus. Karena apa dia takut akan ancaman Allah Ta'ala, orang yang berbuat dolim, berbuat dosa. Ini gambar ke wong nek iso ora wedine kaya dene. Ora ora hula, wedi tenan, mlayu tenan. Lah ngono kuwi wedi aku. Wedi. Gua teringat ya ngono. Ono tuan latihan. Kaya maca donga barang dibiasake sing kaya donga barang dibiasake hudur. Ya walaupun nak diwi mungkin ada ana ekspresi ana dengan kumpul wong ya mati guyu tenanan dongane nangis. Ya dia Pak, selama ini katakanlah kita ndonga tau ora ndonga nangis. Mana piye? Kok ora tau masaku itu biasa anger. Allahumma. Wis ora iso nganti nangis. Padahal tangisan, tetesan dosa itu tangisan itu yang satu tetes bahasanya Nabi. Penyesalan akan dosa satu tetes air mata sebesar apa itu nyamuk laler berus itu akan mematikan api neraka. Tetesan air matamu walaupun sebesar matane laler itu tes. Karena takut Allah Ta'ala itu akan menjadikan besok itu nerakamu itu padam karena itu. Mun neraka gedhe ngono kok iso mati karo sak tetes lho. Ora urusan sak tetes. Nah, dia natesnya nggak tahu. Beripatnya kadung hatinya atas. Ya Allah. Bedetang ora iso nangis.
Tahu lah, tahu nangis dulu nangis. Ora tahu to. Saking kakune ati. Jajal. Yo wayah-wayah awan pemenang masjid nangis ora diguyu. Ya kalau tangi bengi. Ya Gusti. Ya ora nggih angen-angen apa sing sekirane ada rasa penyesalan. Wis mulai kelangan duit kan. Wah duit lantai duit iso jajan. Wis terus rembet-rembet ki apa. Ya jadi sing mateni api neraka itu ya karena wedi Gusti Allah, karena wedi dosa. Itu kan ada tekanan. Ekspresikan sendiri, diolah dewe ngono kuwi. Biasa-biasa nampang terus. Jajal. Sampai bahasanya jangan biarkan saja air matamu mengalir melewati pipimu. Cara keterangane ngono kuwi kanjeng Nabi. Sak tetes lho sak gedine motone laler. Kan sekecil apapun sak tetes. Tapi karena takut Allah. Wedine karena awake dhewe akeh dosane macam-macam. Penting ekspresi itu munculnya itu karena takut Allah. Nah, gue akan memadamkan api nerakamu besok. Yahlu la yahlu karena orang sepi apa nadam penyesalan al ilmin saking ilmu au jabahu kana tepake apa ilmu ing nadam. Dengan ilmu kita tahu bahwa aku berbuat dosa, nanti Allah akan murka, akan marah, akan macam-macam. Padahal kemarahan Allah tidak ada yang bisa menghalang-halang. Wa asmarahu lan nuwahake apa mengkono adam apa mengkono ilmu ing adam. Karena ilmu akan membuahkan rasa penyesalan. Wa an azmilan saking azam. Penyesalan juga tidak lepas dari azam keinginan ya tapi kang ngenut bureni mengikuti ngenut bureni azam ing adam. Setelah ada penyesalan akan ada tujuan orang untuk menghindari dosa itu. Wayatruhu lan ngiring-ngiringi apa mengkono azam ing nadam penyesalan. Kaya nuju tobat itu mertelake wajib tobat wa fadliha lan keutamaan tobat ilam rasul anna wujub tobat sak temene wajib tobat iku zahirun anna wujub tobat sak temene wujud tobat iku zahirun pertelok zahirun iku pertelok bil akhbari kelawan pira-pira hadis ada penjelasannya jelas. Penjelasannya lewat beberapa hadis wal ayat dan beberapa ayat wa huwa mengkono wujub tobat wa huwa wujub tobat wajib tobat kuwadihun pertelo binuril basirati kelawan peninggal kelawan nur basirah cahayane to basirah peninggal ati indaman ing dalem sandingi wong syarah kang wis buka Allah subhanahu wa taala binur iman kan nur iman dan nur cahaya kang iku iman buka sadrahu ing dodone man orang yang dibukakan hatinya dada maksudnya hatine dibuka ke cahaya iman dia akan percaya pada Allah, percaya dengan janji Allah, percaya dengan ancaman Allah, dan juga akan menimbulkan nurul basirah, pandangan mata hati. Dan dengan pandangan mata hati akan memunculkan tobat. Karena orang tidak ada pandangan mata hati, tobat tidak angel, tobat itu
tidak ada perasaan apa, karena tobat itu bentuk rasa takut. Dan rasa takut ya harus diimbangi dengan rasa di hati. Sebenarnya orang-orang anak-anak yang tadi saya katakan, misalkan biasanya jipui barang, jipui wong lah, jipui apa dianggap biasa mengambil barang orang. Itu kan dia tidak ada rasa ampang, tidak ada rasa apa. Hati ini ampang dia, sama aja. Nah orang bisa diberi mata hati, macam pandangan mata hati macam itu, ya karena ketika Allah memberikan cahaya keimanan. Fainaman kalau saat ini wong arafah kang ngawari sopeman, orang yang mengetahui benuyen an saat ini kelakuan lah saadatai orang ono kabejan, orang ono keuntungan kebahagiaan itu wujud dari bakoin dalam desa kekal, desa langgeng, desa kelanggengan maksud akhirat. Tidak ada kebahagiaan di akhirat illa biqa ilahi kecuali dalam ketemu Allah Ta'ala. Adanya orang tidak ada kebahagiaan kecuali dengan ketemu Allah Ta'ala, bertemu dengan rahmat Allah. Nyatanya banyak orang yang seakan-akan berbuat dosa yang santai-santai saja, padahal dia di masalah dia tadi tidak dibukakan pintu cahaya keimanan dalam hatinya. Nah, wis mati blek ya wis lagi tahu. Oh, bener jebule. Makanya disebutkan an-nasu niyamu dan niyamun. Manusia itu semua bagaikan orang tidur. Faidah matu intabahu, maka ketika dia mati baru dia sadar. Oh, iya jebule. Biyen ke bener. Wis kadung diantemi malaikat. Dia baru menyadari. Mungkin ono kok. Tapi sekarang sudah meninggal. Itu kan tua. Kerjanya di kuburan. Tukang resik-resik kuburan. Orang mati yang gaweke apa golek enggon, malu duduk-duduk kuburan. Tapi ora gelem salat. Ya karena yang tidak dibukakan hatinya Allah Ta'ala. Komomo suatu ketika dia diberi oleh Allah Ta'ala hidayah, wah diweruhno alam malakut, dia mungkin diweruhno peristiwa di kuburan sekali saja, wah tobatnya mungkin pol-pol. Tapi sampai meninggal tidak gelem salat. Ya, karena na'udzubillah kalau tidak bukaan hatinya ya. Setanggapnya kayak mendem-mendem pitik wae serana apa barbar. Karena tidak ada ilmu. Kebetulan orangnya mungkin dulu-dulunya juga tidak pernah kemasukan ilmu tentang hal itu. Biasanya kalau orang itu pernah, paling tidak pernah mengalami masa-masa ilmu itu secara sunatullah. Kadang-kadang tua-tua yang disadarkan, dilingno. Wah, aku bikin tahu sekolah yang dinia misalkan kiringan itu nanti akan kadang-kadang itu terus memunculkan kesadaran baik. Tapi kalau sampai sama sekali itu biasanya ya, belum punya pengalaman ilmu baik. Ada di sini, ini orang mati. Yang gue seperti, wah tenan sih boleh. Yang boleh tak pendem kan ngerasa kayak gini. Wa inna kulla mahjubin lan sak temen saben-saben wong kang kaling-kalingan terhalang anhu saking Allah Ta'ala. Orang yang terhalang dari Allah itu yasko bakal cilaka naon bilang lama halata hal mesti terhalang dari Allah, dari rahmat Allah. Muhawalun tur kang den aling-alingi. Joko hal muhawal. Jenaringan bainahu antara nikum mahjub, antara al mahjub wa baina malan antara perkara yastahi kang kepengin sapa wong, sapa mahjub. Dia terhalang. Ya kepengin apa anak ning
kubur ya pengennya selamat, dia tidak akan bisa selamat. Mukhtarikun tukang kobong sapa mahjub binaril firaqi kelawan geni pisah, perpisahan dengan yang disenangi, yang digambarkan dengan api. Itu idhofah musyabbah ilal musyabbah bih, idhofah tasbihiyah. Wa naril jahimilan neraka jahil sebelum mati dengan narul firaq, berpisah dengan yang disenangi, kekasihnya, ibarat terbakar panas di hati. Wa naril jahim ini neraka jahim dalam kenyataan. Wa alimalan ngerti sapa wong yen an semene kelakuan iku lamub ida, ora ana perkara kang ngeduhake. Wa alimalan ngerti sapa wong ngerti yakin ilmu yakin an sunni kelakuan lamub ida, ora ana perkara kang ngeduhake alika ilahi saking tetemu Allah. Tidak ada yang menjauhkan dari hal yang menuju Allah. Illa tiba syahwati, kejaba nuruti pira-pira kesenangan. Kesenangan itu menggantikan Allah. Wala muqarribal, ora ana kang nyepake milika ihi saking tetemu Allah. Illal iqbalu angin madhep alallahi ing Allah taala bidawamin kelawan langgeng, bidawami dzikrihi kelawan nglanggengake eling ing Allah. Sareng kita salat, orang salat nek langgeng terus ya wis tingkatane wong eling terus. Wong awam ya salat eling pangeran. Ora disiapa ae. Wa alimalan ngawuri sapa wong annal dzunuba sak temen perkara dosa iku sababu annal dzunuba sak temen perkara dosa iku sababu kaunihi sebab anane wong iku sababu kane dadi sebab anane wong iku mahjuban kaling-kalingan terhalang, dan dia tahu bahwa dosa itu menjadi sebab dia terhalang. Mub'adan tur kang den dohake anillahi saking Allah taala. Fala syaka mongko ora ana mamang itu, fala ya syukku mongko ora itu jawabin dulu kayak jawaban yang Arab pertama di atas, baris pertama di atas. Fa inna man arafa Allah sadar ila akhirih, maka sesungguhnya orang yang mengetahui bahwa tidak ada keberuntungan, kebahagiaan kecuali bertemu Allah dan seterusnya, fala yashukku mongko ora mamang sapa wong. Ketika dia sudah mengetahui bahwa kebahagiaan tidak lain adalah kecuali dengan bertemu Allah dan seterusnya, maka fala yashukku mongko ora mamang sapa wong. Tidak ragu lagi fi annal insirafa in dalam sak temene ngalih berpindah antarikil bukti saking dalan adoh, antarikil bukti saking dalan adoh iku wajibun wajib lil wusuli maring tumeka ilal qurbi maring kang cepat, dalan kang cepat. Lah wa inna ma yatimu lan angin bisa sempurna apal insirafu budalan berangkat. Bisa sempurna bil ilmi kan ilmu, rupanya pertobatan nanti. Bilang berangkat itu berangkat tobat. Nah, berangkat tobat itu bisa sempurna bil ilmi kan ilmu wan nadamilan gelo penyesalan wal azmilan tekad atau keinginan kuat, azam. Azam itu niat kuat.
Wa kadzalika kaya mengkono yatimmu dadi sempurna. Wa kadzalika iling kaya mengkono yatimmu yakunu ana apal imanu iman al hasil kang hasil anil basirati saking peninggal ati. Iman yang dihasilkan dari mata hati. Diliputi, dipenuhi dengan 3 unsur tadi ilmu, nadam, azam. Wa man tasabana kolam yataro sin terus hak pokok. Oh hak. Rembes, tapi nak khok, nak rosa khok itu roseh kuat, itu mancep. Malam alahum no khok ya khok itu roseh apa kan ayat lain semuanya bayaquluna hadza la alahu ya khok nak hak rasa merembes man. Wa man disebut kolam yata rosyah ora tumancep ora tandas. Cara wong ilmune kurang kuat. Li hadzal maqami ora rosyah ora tumancep sapa man li hadzal maqami maring ki maqam. Komposisi itu posisi yang disertai ilmu nadam azam fayulah itu mongko bakal ngelirik sapa man ngelirik ma ing dawuh warodakan tumeka apa ma minal ayati saing beberapa ayat wal asari lan pira-pira dawuh sahabat pokok kala mongko temen dawuh sapa Allah taala wa tubu ila Allah jami'ah wa tubu lan tobat sira kabeh ila Allah marang Allah taala jami'an halis kabeh ayyuhal mukminuna eling-eling wong mukmin la'alakum kurang alam la'alakum supaya sira kabeh tuflihuna padha bejo wa hadza taiki dawuh itu amrun amar perintah alal umumi umum pangkalan Allah taala ya ayyuhalladzina eling-eling aman kamu iman sapa ladina tubu wa tobat sira kabeh ila Allah marang Allah tobatan lan tobat nasuhan kang murni wa makna nasuh te makna nasuh ini mana nasuh itu bentuk mereka mubalaghah mereka mubalaghah nasihun nasuh kang akeh aweh nasihat maksudnya memutih makna nasuh itu al khalisu itu kang murni lillahi karena Allah taala memutih makna nasuh itu al khalisu kang murni lillahi karena Allah taala kholian dur kang sepi yang sunyi anis syawaibi sehing campuran motivasi tidak ada hanya murni tobat untuk Allah Ta'ala kholian kang sepi anis syawaifi sehing berapa kang nyampuri waya dulu lan nuduhake ala fadlit tobati utamane tobat apa qauluhu dawuh Allah Ta'ala topane dawuh innallaha ta'ala yuhibbu demen Allah at-tawwabina ing berapa kang padha tobat wong padha bali tabai bali tobat wa yuhibbu lan demen Allah al-mutatahhirina ing berapa kang padha nyucikake jaga wae waqalan dipakan Nabi alaihi salatu wasalam at-taibu te wong kang tobat minal dzambi saking dosa iku kaman kaya wong ibarat orang la dzamba kang ora ana dosa iku mujud lahu kediman wong sing tobat ibarat orang yang tidak berdosa lagi tidak ada dosa lagi wal akhbaru ta beberapa hadis fi dzalika dalam bertelake utamane tobat kathiratun akeh wujub tobat Allah